Oh, bobot-bobotnya dia. Kula 117. 117. Anu, kok besar kena ditawaknya masjid ya. Kalah petinju. Ya ampun. Apa wis wong pinten, Mas? Mas. Kula 15. Sampeyan iki. Nggih. Masih 15 ya. Lah kok koyo 45. Ya, Bapak Ibu kasih kan? terang kita bisa Dari tahun 2019. Nah, jenenge corona. Nggih, nah Ibu tasik tapi nggih. Napa niku gadah sakit diabetes basah. Diabetes. Basah. Basah. Basah, Gus. Basah. Ya, diabetes kering iki. Kering ya kering. Kering kering. Kan awam medis ya. Diabetes basah berarti. Kering iki main gak Oh. Boten nek gemuk nek basah gemuk wong kering-kering Gus. Nek kering. Anak sekolah, anak sekolah apa? Ya, pengaruh, pengaruh. Berarti kelas pinten tadi? Nek kering ya Mbak Ibu ning lukane garing. Putra Nah, ngaji kurang enggak? Jarang, Mas. Tapi kok selawatan ceritane lho kan ngaji ya. Selawatan suara pol, Mas. Yang jadi deh. Insyaallah, Gus. Ini lho, mon, selawatan iki diurung tok wae. Iya. Cara kendaraan itu bensine utawa oline. Nah ngaji utawa golek ilmu mesine. Lah waktu nek selawatan tok gak pakai ngaji ya padha kaya wong ngetan wong nggawa mli karo bensin. Nang mobil. Jadi sing diberkahi apa lho gak ilmu iki gak diberkahi. Jadi panggah sithik-sithik ya ngaji pakai tang sithik akeh ya. Minimal cara sok sampean wis tuwek iso ngirim donga Fatihah kamboke ngono lho, Mas. Apa surat-surat pendek apa? Fatihah, Fatihah apa ora? Apa, Gus? Oh, Fatihah apa? Falaq Binnas apa? Insyaallah apa? Wis jajal pakai surat pendek. Jajal diwaca surat Al-Baqarah. Nani. Anu mon. Nggih. Anu mon. Iya jaah, iya jaah Rasulullah. So, Boten apa ya, Gus? hafalmu surat apa? Anas. Langsung, langsung, langsung. Wal asri innal insana. Nah, ya. Napa?